Awas, awas sepeda. Enggak tuh Mbak S apa? Es krim. Hah? Es krim. Es krim jelly. Es apa? Es krim jelly. Es krim. Es krim. Mana? Mana? Es krim. Es krim. Es krim. Nah, oh, sawah sepeda. Oh, es krim strawberry ya. Oh, iya. Eh, cici cari datang lo. Lihat pinggir kini hilang sah hilang ih kiri saya hilang enggak. Oh nah, kino nih kan anak kino. Dek main. Bisa saya tuh gini. Ketok piye? Sapi nih yo. Sapi nih siapa? Sapi nih cak Diki. Sapi nih cak Diki. Hah? Belum. Tapi ini cak Diki, orang tapi ini Diki. Tuh mbak es. Hah? Oh. Belum bu. Baru ibu oleh pora. Oleh. Oleh yo. Anak wong nganu. Dijak tumbas es. Nganu. Es apa? Es Nino. Es apa? Es Jelly. Pino. Lah, kene lah. Gak oleh liwat kono, lari kono. Alah wis ojo lewat suketan tibong. Le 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 le. Oi. Oi. Lisa wis wangi yo, mari mandi mau. Ah, Om Gurung. Wis. Om Gurung. Lek gurung. Ibu wis cantik kah? Wis. Lek gurung. Woi. Siapa iki mau? Om Manto. Heeh, Om Manto. Om siapa? Tonton le ayo tonton le. Tonton le. Kedai. Enggak pop. Tonton Mas Nino. Wis cantiknya harum. Om Wahno, Om jek rusuh ya. Jek rusuh. Iya. Nino jek rusuh. Iya. Gurung adus. Mas Nino gurung adus deh. Lek ya burung. Mas Nino kolong ngatur paling. Heeh. Jangan teman. Awas awas. Mikir ya. Sepeda apa nduk? Sepeda trail ya. Iya. Ih, kok sepeda trail? Lho, ojo lihat trail. Senen. Lah terus senen ya, Mbak. Cak Puji yang ya paling
Pino. Iya. Ikan beli Nino. Si. Jangan kayak gini lho. Aduh, haru ya. Katel. Si gini. Si. Wah, nakal iki. Ini iki lho, iki. Ih, lho luru lho. Kenekno. Ini enggak nakal. Wis kana. Eh. Ayo. Engko nek ono iki iki. Iki. Endi? Kembang. Nyamuke. Nyamuk endi? Si iki iki. Iki lho. Lek. Enak. Iki lho. Ndi. Iki. Awas. Awas. Lho, ayo lho. Kok delokan ya? Risane enggak HP ini. Ya. Ayo apa elek. Iki embe. Hah? Serem. Tumbas apa tadi? Hah? Es Pino. Banyak ini Rene. Tumbas ini lho. Tumbas. Es Pino. Pino. Apa? Ono piro sih? 3. Lek arek telu. Duh, gara telu ya, wis telu kan. Ya iko karo iko siji. Ndek karo iko lho apa iku? Sik banyu iki. Hah? Sik banyu. Gak apa-apa sak ada. Hanya sih sana. Iku karo tiga kan nation tak do meni yo meni netong kok yo bubu wis bengi bubu tong kok wis bengi kok awas deh ojo nang embong ya ojo nang embong. Nah, jenang embong lu pedot ta? Enggak. Oh, montir. Awas tipe lu sa. Hah? Ojo nang minggir-minggir, ojo minggir-minggir ku tipe. Saya ngelek. Kamu. Eh? Wih, sandal lele. Iya, sandal lele sing elek. Iki ndek lek wano. Elek ya. Sandal siapa? Sandal yo oleh. Tapi kutele sandal uang. Sandal ya kutri. Kutri. Oh iya. Pohon. Ah, sawah. Leo nak sampai tahu siapa. Pohon. Aja banter. Nek banter kok ndak tiba. Ku banter tiba lho. Aja kabotan. Ku kabotan, ku kowe dimam ndek omah yo. Nek nang kene nggo nek kabotan. Kuat ora? Ndang sing jajal. Ku kabotan yo. Gomas e. Kabotan.
Enggak kuat ya rumahnya. Kuat di mami di oma ya. Loh, ojo minggir rono. Lah rono lho, kliru-kliru. Kok lek ono lho. Minggir rono saiki nek balike. Yo nek budale. Pohone ndi sa sing gedhe sa iku pohon. Hah? Pohon apa iku sing ngarepe Cak Diki? Pohon asem. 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 Lha lha lho mudun iki tiba. Banter-banter. Iku siapa pohon asem? Iku lho siapa pohon asem iki sa? Iki lho sah, pohon asem sah. Hei, iki pohon asem. Hei, ngaruh pecah diki ku ya. Kuu. Pohon asem. Heh? Kocok lah, jom layu. Alon. Enggak tiba. Hantar. Oh, no, sepeda sah. Minggir, no sepeda sih. Minggir disik. Wis. Gunung kok ayang mati. Wis lihat gunung enggak apa-apa iki. Ono neh ora sedah ganok ya. Ganok. Panas ora sah? Panas. Ah. Tu banter-banter kok tiba iki mudune jero. Omamu di sana wis tekok burung. Mamu sih kan. Endi? Iya wis rene. Apa dia Mas Nino? Ya aku nanti saya. Mas Nino, kuat tak? Iya, kuat nih Mas Nino. Berah ya. Wis teko omahe Tisa. Engko Mas Nino diparingi ya. Terus Mas Anu diparingi ya. Ya. Kuat apa ora? Kuat. Teko blonjo ya, Rek. Kuat apa orang munggah gini? Wuih! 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 Wuih!